Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila sahabatina hadratin min arba'ati sahabat al-fadl wa asmal wa'di wa ila khususan hadratin sultan al-awliya ma'al ilahi qadra sallallahu wa qala zul'ani min asya'ul la ilaha al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng para alim, para asatidzah ugi ikhwan ingkang kula hormati, khususipun pengurus Yayasan serta bakti pada pesantren Suralaya perwakilan pembantu perwakilan Kecamatan Talang. Monggo sareng-sareng kita ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang saged nindakaken amalia bulanan ingkang merupakan setunggaling wujud hikmat utawi nglatosi wontenipun dawuhipun guru ingkang mugi-mugi dados sebab anggenipun niat kanthi hikmat ikhlas wau dipun akoni muridin lan bisa dadi sebab pinaringan keloberan berkah Allahumma amin. Salawat ugi salam kita katuraken dhateng pepundi Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamat. Ingkang saterusipun ngingi wontenipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nindakaken perkawis dawuhipun Allah anggenipun nalkin utawi mucal kalimat thayyibah niku wonten setunggaling dawuh ngendikanipun ngeten. Wa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yulaqqinu hadhil kalimata li ashabihi. Anapun Kanjeng Nabi nalkin maring para sahabat iku litazkiyati qulubihim. Siji niku kanggo bersihaken ati, walitazkiyati nufusihim mbenengaken jiwa. Jadi sing dipun maksud niki sebab dene kalimat sing dipun talqin kalimat tauhid. Sebab tauhid itu segala-galanya merupakan dasar fondasi di dalam aktivitas ciptaanipun Allah datang kita sebagai makhluk sing punya tanggung jawab ngestorake dawe Allah, sehingga tujuan kula panjenengan menjadi sapa sing dadi sebab entuk kebahagiaan. Sebab napa? Iman ini merupakan suatu keyakinan. Wujud keyakinan menimbulkan perbuatan. Mulane kula terangkan mau dasar. Sebab dene berbuat, sebab didukung, didorong dari iman. Maksudnya perbuatan taat anut maring perintah lan ngedohi cegah. Nek boten enten dorongan tauhid, boten enten. Nah, sakniki realitas. Nek enten setunggaling tiyang nglakoni kebagusan, nglakoni perintah,
tapi mboten dipun dasari tauhid niku mboten saged wusul maring Allah tegese keterima. Niki supaya difahami bagi kita, seorang yang mengaku dirinya aman iman maring Gusti Allah niku mboten perkawis remeh, prinsip niku. Sehingga wonten setunggaling dawuh nek enten wong nglakoni kebasmusan toli wong mau ora didasari iman ora bakal keterima. Ora bakal keterima. Sebab oleh kula panjenengan tepi dasar iman iku ketaatan wujude iman. Wonten Quran ngendikane Bismillahirrahmanirrahim. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa fa huwa mu'minun. Sapa wonge sing nglakoni amal saleh, lanang napa wadon, tole wong mau oleh nglakoni perintah utawi ngetuhi cegah didasari iman. Niku teng dunyane dijamin janjine Allah fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Penguripan kasabe usahane niku bagus. Jadi mafhum mukhalafah, pengertian sebaliknya nek kula panjenengan oleh ngamal wirid mboten didasari iman, malah sebaliknya. Nikilah ilmu tarekat rahasiane teng mriku. Jadi nek kula panjenengan wujude nglakoni apa bae sing dilakoni mboten dipun dasari iman, niku dadi sebabe Allah mboten nampi. Hingga napa sing dipesan dening Imam Ghazali, tauhid sing asli nek keyakinan nang ati niku merupakan wujud sing dadi sebab mengantarkan janjine Allah niku takal hasil. Zikir sing dipun talkinaken Kanjeng Nabi ngareng dateng para sahabat nganti tekan maring para tabi'in ngantos ila akhir dari nganti terakhir waktune dunia dina kiamat teka niku karepe napa? Karepe wau sing tolak-tolakan nggo memperkuat posisi ning akidah utawi tauhid. Si wujude tauhid niku dadi sebabe wong mau entuk kebahagiaan. Mboten aku. Dadi arahe wong ditalkin niku janjane dadi kebutuhan kita. Mboten kebutuhane Allah. Sebab oleh wujud kaya niku talkin ngadosaken wujude wong mau enten imane karepe napa? Kecuali supaya kula panjenengan bersih atine, jiwanya suci, itu bebas dari kemunafikan, bebas dari kemusyrikan, lan penyakit-penyakit litu sing mengendap wonten setiap manusia. Nah, karena niku ampun dianggap remeh dengan cara apapun, nek wong boten enten imane susah, sebab setan niku sing diwedeni mung kalimat tauhid. Yen asal niku wong jenenge menungsa anak putu Adam, apapun bentuk pangkat jabatan ing dalam oleh ibadah, apa niku termasuk rasul. Nek rasul niku menungsa, nem jabatan rasul niku enten unsur sing dipun monopoli dari para nabi lan rasul napa mukjizat. Nah, jadi menungsa tapi dijaga dening Allah. Mulane faktor-faktor oleh Gusti Allah jaga maring para rasul niku makom imane wis dipun sebat menurut Imam Syafi'i wis dadi tingkat makom sing direksa, dijaga, sebab mereka adalah seseorang yang dijaga oleh Allah, baik dosa besar maupun dosa kecil. Nah, nek saliyane manungsa sing pangkate rasul lan nabi termasuk aulia niku istilah diikhtiari, dikasah men oleh pitulung kaya niku. Lah niki
ini supaya bisa bedakan. Yen Rasul Nabi niku wis dijaga awit nang alam arwah temurun roy maring para rasul lan nabi niku memang wis kaya niku. Nek malaikat niku wis dipun cetak makhluk Allah sing boten ora kaya gaweane Allah gawe menungsa kaya niku. Jadi memang wis istilah Imam Syafi'i pun sebut makom sing kaya malaikat niku wis tabiate niku kaya niku. Nah, jadi nek kula panjenengan pahami sakliyane rasul kula panjenengan niku ikhtiar. Nah, termasuk wong malih pangkat wali. Wong malih pangkat wali niku ora kaya nabi. Dijaga. Tapi niku entut pitulunge Allah sebab oleh ngeraksa jagane iman teman. Didikasa kaya niku. Mulane ningali wonten setunggal riwayat Kanjeng Syekh kehidupan awet kecil itu sudah beliau ikhtiar. Kanjeng Syekh niku loro ilmu, Kanjeng Nabi boten. Langsung wahyu. Umur 8 tahun wis enten unsur faktor modal sing pun sebab iman, yaitu waktu netepi wasiat ibune siji ndok napa jujur. Jujur niki ciri daripada iman. Sehingga ketika Sultanul Aulia si mangsan umur 8 tahun loro ilmu niku wis dipesani. Unsur jujur niki lah sing dipun sebab tingkat makomat dikrinya wis tembus ning wilayah Buat. Jadi nek kula panjenengan belajar nang ilmu thariqah, menungsa sing susunan roh niku enten 7 latifah. Setiap latifah kagungan nafsu. Maka yang pertama lokasi pun kula panjenengan sing ditalkin roh. Sebab napa al-qalbur raisul jawarih. Sing ngatur aktivitas kegiatan kula panjenengan fisik nikulah roh komandone teng ati. Nah, termasuk kula panjenengan nek boten muncul dari hati sekalipun waras susah nggo tekan mriki. Sebab ada sentuhan hati yang dari nur iman oleh Allah sing pun sebab khotim. Nah, yen ana sentuhan sing ora saka Allah niku biwiri sahih dorongan dari unsur selain Allah. Nikulah dorongan dari iblis. Mulane niku nggo bedakna sing karo Allah karo sing liyane. Niku hati-hati pesan teng kabeh. Hati-hati boten iki. Mulane pengertian teng kabeh niku sangat hati-hati kalau banyak. Ilmu sing diatur ke apa sepuh lewat tampih niku boten sembarang. Nek kula rausaken bahasane Indonesia. Tapi dasarnya Quran dan juga hadis. Begitu susah beliau menyampaikan pesan hati-hati dari bisikan iblis yang sangat halus sekali. Saking halusnya diprediksi nganggo ilmu bisa. Belum ngomong kaya niku ditangkap sing bener iki. Ora bisa dirasakan nganggo ilmu. Coba panjenengan omongan kula niki. Enten setunggaling muridé Kanjeng Syekh namine Sonani wis wali tapi memprediksi untuk benar apa tidak susah niku lho. Begitu juga muridé Hasan Basri Abu Akmal niku memprediksi wonge ulama muridé ribuan tur setengah riwayat muridé bisa mabur apa maneh Hasan Basri ini. Sehingga nek kula panjenengan ngringokaken pengajian sing menurut ilmu thariqah niku wau begitu nikmat bagi orang yang terbuka. Bagi orang yang tertutup nikulah merupakan siksaan mendengarkan ilmu niku. Nah, pun sehingga mau muncul sing diaturaken teng Quran qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Karena manusia diciptakan lengkap kecuali roh dengan dipenuhi iman, yaitu wujud oleh kula panjenengan mengko kanggo napa? Wow,
lisa'adatil qudsiyah, sebab prinsip daripada hati itu ada hal-hal yang merusak kepada kehidupan manusia. Memang wis dari sononya. Jadi sing jenenge setan iblis niku sing dadi sebab musuh manusia niku awit nang swarga. Faktor hasud niku dimiliki dening iblis. Niku awit penghuni surga yang namanya Nabi Adam niku tertipu kok oleh bisikan dari iblis. Sebab mereka wis enten sing pun sebat hukum aturan sing saat menika diaturaken karo Nabi Adam semuanya dibebaskan. Hanya satu pesan dari Allah, satu tanaman tidak boleh dimakan. Buah-buahan sing boten kenging tidak atene Nabi Adam. Pinter iblis samono nanti bisa itu nipu maring Nabi Adam. Ning gandeng wau faktor unsur dijaga ya. Nikilah sing dipun sebab faktor jagane Allah ketika dilanggar oleh Nabi Adam boten ngantos kegele. Sebab malaikat Jibril mudhun maring Nabi Adam ngabari Nabi Adam nuwun sewu niku eling-eling niku larangane Allah. Lah saiki anggere sampean ngene barang enak dole malaikat Jibril mudhun ngabari sampean. Niki namung urute mawon. Sebab asale kaya niku mulane niki namung kanggo memberikan penjelasan. Yen kaya niku Nabi Adam berbuat dosa. Niki supaya dipahami. Berarti kok bayang benar. Nah, bayang Nabi Adam kan nabi. Niku namung sebatas oleh nujuaken wujud sing dipun sebat Al-Quran. Inna syaitona lakum aduwwum bi musuh setan menungsa. Berarti siapa saja termasuk Nabi. Anda semangat haji niku temriko enten amalia jamal balang jumrah. Ketika balang jumrah riwayatnya Nabi Ibrahim niku entuk dawuh sing Allah kapuri nyembelih putrane Nabi Ismail. Ketika akan dilaksanakan pagi pada saat tanggal 10 setan goda. Kaya niku. Berarti siapapun digoda. Ning ari mereka godane setan mari Nabi Adam gagal. Malaikat Jibril medhot. Lah kita kira-kira malaikat Jibril medhot beli. Kowe dosa kok. Kira-kira kaya kowe beli. Lah iki mulane aja ngomongan langsung negodo kowe aja. Maksudnya kula kaya niku. Dadi Nabi Adam langsung dijaga. Begitu juga Nabi Ibrahim dijaga. Nah, hari kita mulane wau Imam Syafi'i klasifikasi iman enten kategori. Berarti kalau seorang yang ada iman tingkatan makbul, imannya keterima. Sebab diusahakan menajan nanti rusak. Alat ilmu ne mau kalimat la ilallah sing senjata paling ampuh nggo ngrusak ngalahna iblis. Boten ilmu niki supaya paham. Dadi nganggone iman. Nek wis koyo niku arahe setan membahayakan temurune ayat maring Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wujud paling ampuh niku tauhid. Jadi zaman biar pada rusak sebab itu iman rusak. Ada wau faktor kalimat tauhid sing berpanjangan ngalak talqin mari mursyid kudu dipahami aja mau coba pokoke to lakone aja ngomong kaya niku. Aja ngomong yang dilakoni. Sebab lakone nek mboten ngerti ilmune mengko kaya singgungane Imam Ghazali. Sebab apa? Wong dikir kalimat tauhid sing ditalqin namine thariqah wau menurut Imam Ghazali inna aqassa hadhihi thariqati la yumkinul wusul kaya niku sak temene rahasiane nang thariqah wis secara spesifik orang mungkin amale siji menungsa oleh nglakoni apa bae perintahe la yumkinul wusul illa bitalqin yaitu
kudu talqin bila ilmi wal bitauqi siji ngalap talqin wis kaya niku talqine dilakoni bener nggo dadosaken wujude wusul pripun. Nah niku mau menurut Imam Ghazali men bisa hasil sawise talqin oleh nglakoni niku sidqi ikhlas dawam. Wujude sidqi niku keterangane Imam Ghazali niku wau ora cukup bita'lim ngaji utawi ilmu bal bitauqi tapi dengan cara rasa lah kuncine teng mriku. Dadi ora rubah padahal bolak-balik dikire tole ya wis dilakoni tapi kok ora rubah wateke penyakite esih bae mendominasi ning tingkah lakune. Lah iki sing susah. Maksudnya kula aja nanti kula panjenengan dono dikir lho bedane. Nah, yen wis kaya niku bal bitauqi rasa terus nomor telune napa Imam Ghazali dawuh bil hal. Jadi oleh kula panjenengan wis dilakoni roya bener ngrasakaken dikire terus bil hal tingkah laku perbuatan sing kula panjenengan wau tujuane dikir membersihkan jiwa dan mensucikan hati menjadikan wujud perbuatan. Artinya apa? Watak dikire. Lah wujud yang dikir sing wis dadi kelakuan niku watabat tulis sifat ngilangaken pira-pira sifat agama ini kang cacat. Jadi faktor niku kecuali menjadikan kebiasaan dikire sawise biasa mampu dikir itu merubah sikap watabat tulis sifat ngilangaken untuk apa? Wow faktor unsur-unsur sing ala menjadikan bagus. Nah, faktor sing boten sae penyakit tadi supaya menjadikan baik. Niki prinsip. Boten ngene apen-apen boten. Main-main boten. Harus. Lah niki pesan boten kambing liwat oleh kula panjenengan perhatikan. Mulane ampun aja ninggal ngaji. Ngajine spesifik ilmu tarekat. Kaya niku. Yen mau nyong wis pinter niku setan. Sebab kebukaan hati niku boten sembarang. Boten sembarangan. Ketika orang dibukakan pintu nur cahaya niku wau sebab apa? Terus saya wau Muqbasatun min nuri miskatin nubuat. Ketika orang sudah mampu dikirnya benar, dawam, terus ikhlas, merubah tubat tilu sifat, kecepretan. Itu sebab cerdas, tapi kecepretan sebab bersih hati. Nggak bisa jadi sebab mulodik utawi karpe ibu oleh kebuka kecepretan. Jangan ngono, angel. Wong niku ilmu ning ati ora ilmu ning dohir kok. Dadi ruh yang nangkep. Mulane wau mubasatun kecepretan. Nah, mila nek kula panjenengan kepengin hasil cepat menjadikan wau lisaadatil qudsiyah kaya sing diaturaken dening dawuh Gusti Allah nang Quran. Pada belahaman zakka teman-teman entuk kebahagiaan. Sapa wong sing bersihaken atine saking pinten-pinten penyakit damaim kan dan cacat supaya menjadikan muncul cahaya ning hati sebab kebuka nampak pitulunge Allah. Nah, jadi kunci pitulung niku penting sebab tidak ada kekuatan apa-apa bagi kita. Bila saking ngaten kula panjenengan jalan yang paling praktis nikulah wong awam do talqin sebab sebatas namung ngarep keluberan berkah. Lah kepriben pan keluberan berkah. Wong oleh khidmat bae langka. Mila saking ngaten wujude sing kaya niku insyaallah. Nah kula panjenengan istiqomah kaya niki mugi-mugi dadi sebab keperake kula panjenengan keluberan Allahumma
wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabiyil azim Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma shalli ala nabiyil azim Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma shalli ala nabiyil azim Muhammadin wa ala alihi wa sallim